Sik. Yo bandaku yo donyaku. Bondo bandaku dhewe, donyaku dhewe. Wah. Kang Slupan memedi ngendi ya iki? Ora ana apa-apa kok. Ya bandaku ya donyaku. Oh ye. Hahaha. Maksudnya apa itu, Truk? Kowe kok wong tua teko tok keplaki. Kowe ora tau tanggap karo karepku kok, Reng. Ndekno bendina pentas kok ya ora tau klop. Lah ya ngomongi sithik, karepe ngejak apa, fragmen apa? Aku ngejak fragmen aku Prabu Dasamuka, kowe Prabu Rama. Terus mburi kuwi Sinta. Iki Rupaya Selokan Mataram ki Sinta. Wis anane kuwi kok ya ora masalah to, Reng. Pokoke wong telu iki kudu kompak. Oke. Ayo diwitono. Sik. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngara ya bandaku dhewe ya bono donyaku dhewe. Ora nyono babar pisan ketemu eneng kene ana ing wana Dandaka. Ora pangling iki Prabu Rama Wijaya. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngara. Iya. Rada gantem sithik, Reng. Rada gantem sithik. Iya, ngono. Iya. Pancen dasar kepara nyata ingsun alindring Pancamarga Pancawati Prabu Rama iya Prabu Rama Wijaya adalah yen ngono sing eneng mburimu wonge ayune Rajamak kuwi Sinta Rawana priksakna matamu lho sebab apa wong kaya tong sampah kaya ngene kok muni ayune ora jamak kocape Reng kocape to ya pancen kepara nyata iki garwaku Rekyan Wara Sinta wah ya iki sing tak golek rina pantraning wengi nganti kepi-kepilan kumacen kepengin anyedi marang Dewi Wara Sinta dina iki ketemu ning kene kepasang yugya katuju ing inu Rama anang paran tak tembung kanthi apik-apik nek tok wenehake kowe slamet nek ora tok wenehake lara apa sing tok jaluk mesti bakal sembadani sabar yen kowe nembung Rekyan Wara Sinta jer sak nyatane aku karo Rekyan Wara Sinta ki rumah tanggaku wis mulai retak ngono iya lan aku golek jalaran piye supaya iso megat Rekyan Wara Sinta mula tak dangune sikik garwaku sing tak tresnani iki. Gage dangunen. Sinta. Iyai Rekyan Wara Sinta. Gang, iki sing ora tanggap iki kok, Tru. Kowe iki mau Petro ngejak fragmen, mengkono ya. Petro Rawana, aku Rama, kowe Sinta. Walah. Aku? Oke, ora Kang Seno. Kowe tak timbali Sinta, kuwi langsung semaur. Oke. Sinta, piye Kakang? Gong, kowe kira ya biyen melu nderekke Ndara Anoman to, nderekke Ndara Rama ngerti Sinta kaya ngapa? Alus. Wah iya, ora iso omong ngene iki. Wonten ngendika ngadawa menapa Kakang Mas Prabu Rama Wijaya. Engko aku dinyangu wong. Ora ya ngono kuwi gayane kok. Siap. Sinta Rekyan Wara Sinta garwanipun Kakang. Kuwi ngopo kuwi? Kemayu kok cenanangan ora. Nuwun wonten pangandika ingkang adawa. Kakang Mas Rama. Wah apik iki terus apik dadi iki. Sinta dalam iki dicegat karo Rahwana
Terus kowe arep dipek bojo. alah. Kok ora wingi-wingi. Waduh ora. Kowe iki mah ya nyok. Kowe iki ora gelem. Kowe iki dipek Rawana iki ora mula kowe iki crita mbiyen nak ngerti to nganti dicolongi mergo ora gelem karo Prabu Rama Wijaya anu Rawana raja. Oh ya naskahe kler. Ora gelem. Kamas Rama Wijaya. Piye? Katresnanku ora iso dipisah-pisah. Aku ora iso tresnani wong lanang liya kejaba dibayar. Ya ta cah iki? Mayama. Aku mau pokoke. Piye? Kuwi muni piye? Sinta kuwi Rama Wijaya. Kowe krungu dhewe. Yen gobokmu iso ngrungokke margaki iki. Bocah emoh dipek karo kowe. Kepiye? Emoh tape bojo. Dasar kepara nyata wae lah harus paling jajalan ati iblis lalat. Ngiwake karo nata nganggo Prabu Dasamuka. Kowe wong wedok sing kepiye kowe? Tinimbane kowe melu Rama Wijaya turut ngalas ketayalan uripmu. Dadi wong Papariman Wulandara. Wong melu Dasamuka kowe kekepul brana picis. Kowe arep nganggo mas ginepeng kelakon. Lah kok ora gelem wong wedok ora iso dimulyake. Stop. Piye, Gong? Piye? Iki nganu wae, ganti adegan. Ganti kan? Anu ganti peran. Oh iya. Aku Rama. Oh iya ya. Dadi Sinta benret ndase. Malik iki, malik. Omah aku nak didados-dados. Oh iya. Woi, sik. Jagat Dewa Bathara tak sawang kaya Prabu Rama. Dasar keporo. Kegeden. Suarane gegeden. Dicileke kuwi nganune ampline kuwi. Lho, sing gegeden ki cangkemmu kok. Nyalahke tukang eson ora. Rama Wijaya. Dasar kurang munggah. Sing munggah suarane. Dasar keporo nyata. Wah, angon kowe kok, Gong. Rama Wijaya. Rama Wijaya iki kowe. Gler. Wah, ya iki iso bubar menyake. Rahwana Reji. Yo, aku Rawana, Ratu. Ngalengka dimuka diraja. Iya, dasar Baranyata. Kowe tak cegat yen ndi mesti nglewar ngawur pancen iya. Saiki nang kene kowe ora iso silak, kowe maju ora iso, mundur ora kena. Maju mundur pancen aku ora iso. Niatmu kepiye Rahwana? Bojomu tak jaluk. Sapa? Sinta wis mari urung lah mulara. Kakang Mas Rama Wijaya. Sing gedhe pangapuramu ya Rawana. Iki Sinta wis seminggu duwe gejala bisu. Ana dawa apa Kakang Mas? Kowe arep dipek karo Rahwana gelem apa ora Sinta? Kapekjalna kula nderek. Kula mboten badhe purun menawi winengku garwa ratu ingkang angkara murka budi santosa. Mboten ajeng purun kula nek dipek kali wong sing panjal maning jajalanet. Arah abane. Piye? Kowe krungu dhewe. Sinta ora gelem tok pek bojo. Piye? Ora gelem topek bojo. Lho, kudune kowe iki ngandani. Nek bojomu ora gelem iku kudune kowe iso ngandani, dipeksa yen perlu.
Rawana ki wong sugih blegedhu, raja sing sugih. Lah kok dadi bojomu ora gelem kok kowe meneng bae. Tak tunjang jang. Ngopo kok gangseran gong bubar. Wah, wis sandiwara. Meng dibasi wae mempeng ora jamaah. Kan aku Rawana. Oh iya. Wis golek slamet iki. Iki nek ora males. Ngopo Rama kok nganti ora gelem bres. Sinta gelem ora gelem bres wis. Ora gleleng aku. Oh yes. Oh ye. Oh ye, ngono ae. Ngono kuwi sebutan raja ora kok oh yes. Iya. Ya sakaremu. Nya, Nya, Tebongke. Narendra Ngalengka Diraja, Prabu Dasamuka, ya Prabu Raharja. Rawana di muka. Di muka ya kena, di belakang ya kena. Belakang bagus. Ora ta panglen taos padake iki ngenulis jangan tengahing wana. Ngendi, Tru? Dandaka. Ratu Pancawati, Prabu Rama Wijaya. Betul? Iya, dasar ke para nyata. Wedan suarane ganteng arum. Sing nang mburi wong wedok cekle tangane kan sapa kae? Kok ketok men ayu ngono lho, aja tekle wong ki ming sandiwara kok. Waduh tangane jan apik kabeh. Rupane ya lumayan so. Garwaku Rekyan Warasinta. Kepriye wae? Kepiye? Garwaku Rekyan Warasinta. Wah, latala. Jagat Dewa Bathara, jagat jembare ora jamak. Ya iki sing tak goleki, ya iki sing tak gadang-gadang rina pantraning wengi. Kudu dadi garwaning Prabu Sadikumarasa. Dasamuka. Rama, ana apa bojomu ta, Pak? Tak tarine dhisik. Ayo wis. Ora gelem pukul. Sinuwun piye Sinta? Mestinipun panjenengan menika kedahipun mbelani dhateng kula. Sing jeneng garwa menika sigaraning nyawa. Sing jeneng garwa menika rung pribadi wis dadi sabatan ngatasi bojone dijaluk kok panjenengan kendel kemawon. Menika terus panjenengan menika tresna menapa mboten kaliyan kula? Iya, Sinta aja kuwatir, Rawana. Yen panjenengan ngrebut karo bojone Rama Wijaya, ayo sirnakno dhisik Rama Wijaya. Ora bakal tak tinggal loncat. Aku le nonyo kapan ya, Tru? Kok aku ora masaku keloro-loro terus ta? Iki Sinta gelem ora ta, Pak? Nyatane dheweke ora gelem. Tok Pak iblis lanan gugu karepe dhewe menungso ratatanan model apa kowe? Iki ya ngono kowe. Wis rasa gara-gara. Ya ora nesu kang kowe kan njur sapa-sapa diuncalke kabeh ora mangkelake kok. Masa aku sing dienggo kehancuran. Waduh. Emang aku nek carane kaya ngono kuwi. Pramen ya pramen ora usah nganggo tas-tas saiki iki sirah disembah anak bojo e. Sing nyembah sirahku ki anakku bojone ro, bojone kancaku. Ngawur. Mangsane padake kok men ditutuki sampeyan ae dhewe iki anggepe iki apa? Ya sing jeneng bangane nganggur, golek bahan ora entuk, bahan sing biyen-biyen iki ditokke terus. Wis suwek. Ya wis men. Ora apa-apa, Gong. Ah iya, ya karang ya sak ngono kuwi, Truk. Dagelan-dagelan cara biyen iki jane malah lucu-lucu lho. Ha iya. Ning meng ora gelem sok ngopeni, aku ya tak openane, bangane.
ora diopeni tak openane terus. Wong sirah-sirah digunakake. Padake iki nek ora ana iki ora entuk dhuwit. Wah iya. Ora ana sirahe Bagong cah cerdas e. Bunter-bunter apa reng? Lho aja. Edan bocah iki nganti-nganti bunter. Wangsul ana iki pertanyaan sing etis. Ayo ndok du bakso. Goblok to berarti kowe iki goblok asli. Bunter-bunter apa reng? Ayo ndok bakso du onde-onde. Ayo kampungmu kapan kowe? Kowe mbiyen wis nglumahke wong saka ngebuk barang. Iya. Niyo nut jaman kelakone bunter-bunter apa tro? Bakso onde-onde karo ndrok Duk bal. Ler tanpa suku apa reng? Ula duk tampar. Ler tanpa suku apa tro? Ula tampar duk kolor. Oh ngono wae apik kok. Iki wis beris kok ngono kuwi. Loro 50 mlebu ngesak kowe. Aisa-aisane ora. Ngene ya reng piye tro? Sinambi kalane nganggur. Heeh, seninjong. Pawartosane kasunyatan. Ayo padha tetembangan sing kepenak ya panyuwunan pirang-pirang pirang-pirang. Ana sing nyuwun apa jenenge iki uler kambang mau urung diaturake, rujak jeruk urung diaturake. Dolan ning gembira luka urung diaturake. Ya kowe arep milih sing endi? Wis sing tuwa. Wis sing tuwa. Ya. Nyuwun pambiyantune Ibu Ayu Purwalestari. Ya. Nembang apa? Uler kambang. Ya, penak iki neng. Wah, mesti kepenak. Ana enak apa wong urip ning alam donya. Sae dadose dua lolo wis kangelan dipaidaya lagenduk. Sasi seswa arane bosana Brambang sak sen 5 berjuang labun negara. Brambang sak sen 3 berjuang dimen bersatu. Ri pringori ana ulane. Ula tali pices ora ala mundak manis. Tirana satirene tak temek kena janggute. Bireng. Wah! Aku nek ora iso isin aku. Ula musike. Enak apa? Wah, cilike apike. Cilik apik. Mangurip ning alam donya. Sae dadose 2 lulu wis kangelan dipaidaya lakenduk. Paya marta-artane ngrasa sana kinclong guwayane ulamu biarara katon tejane ri kantor kawat Boyolali pedhot ning kalasan sumedhot karo tilasan tirana satirene tak temek kena janggute. Nek kowe karo aku mesti kompak iki sing ra iso. Ki seni ya ora mathuk, apa-apa ya ora mathuk. Siswa. Moh kalah jenggoke. Arane tekan ora iki. Kinclong betul kinclong kuwayane murupmu biar anak katon tejane ya kendu ora buta kae buta kumung nyambut gawe lho kok andang jujuk ngene Gong wis to aku apale kuwi rasa dimaluki to ri
kantor kawat Boyolali pedhot neng kalasan sumedhot perotelasan dirana sadirene najan tilasan tak gagelake ngawur tenan kae wah nekate ora umum kowe ri pringori ala ulane ula-ula dumung ora ala ning dumunung wae apik ri pringori ala ulane ula-ula weling aja lali tansah eling wae apik ri pringori ana ulane ula-ula kobrak kuwi mesti ndengong ora ngelange ta Tru ula-ula sawa wah ri pringori ana ulane ula-ula sawa ora ala mundhak mingsra apik tenan ri pringori ana ulane ula-ula dhuwel ora galak nyokot udel ula-ula sawa ora galak nyokot dodo ula-ula luwuk anggere wani ngucap tak ampleng raimu kowe ula-ula luwuk ora galak nyodol bathuk bathuk-bathuk ngendi golek ana dhewe ning Bagong Anggres senenge raja ayo Mbak Ayu Purwalestari jeneng luar kaban penak banget terus tur iki panunan saka Karang Taruna ya enak gurung ngicipi kok isih enak enak apa wong urip ning alam dunya wong urip ning ngalam donya ninggal tata kawan bukti utama yen digagas dawa urip mung sedela dasare para bapak-bapak pemerintah Purwoanumulya dadi kene iki ya seneng karo klasik gak terus Karang Tarunane ya sengkut nggone latihan karawitan ya mulai ya panyunane ya bangsa sing nyemek-nyemek sing kepenak-kepenak nano neno nano neno neno
Mepet. Ngawur tenan iki bareng iki ora. Aku rumah aku tak pikir kau suwe-suwe goblok ya terus ya. Aku kurino ngawur dadine nganu wis ketuntung ngawur. Baya Marta. Apa cakepane terserah. Babasane suwi angunduh Tetangga. Tang. Lan sing bener ya Mas. Gemblek. Ningar-ningar yen ningar mundak yen wis ketucut mong denger Keterangane aku ki arep flu, Tru. Ya disiat-siatke. Tekan omah terus ngaso, dahar, ngombe obat sing kira-kira iso ngilangi flu terus bubuk. Aja lali ngombe vitamin C. Vitamin C cetrok. Menambiar cangkeme ha. Wong senengane ora vitamin C lho sing bangsa 1000 UC 1000 nae dombe terus ngaso. Mergo sing jeneng flu ki daya tahan tubuh berkurang. Lah to, kowe ya prei tok nggo wayangan dhewe, melek sewengi, ha to. Nunggone wong main, ha to. Ora ya Tru, ora maksude main gamelan. Ya bener ya dienggo ngaso. Ha iya gaweane isih akeh. Ayo dieman-eman reng. Ha iya ya pancen ya tak ngelone iki kok. Isih ana tunggale ora? Isih. Apa ana tunggale? Rujak jeruk. Oh iya. Panyunan saka Karang Taruna Desa Mulya dadi Sinoman. Woe, Sinomane nyuwun rujak jeruk. Age iki lho Tru cah nom-nom Sinoman nyuwun rujak jeruk. Biasane jan wis rembulan. Iya. Jembul anu jenenge iki lagu rembulan iki piye, Gong? Ayo meng kae sing jenenge iki. Yo kaya aja ning latar dolanan dakon. Oh, kudu. Ku senengane ora. Ayo bulan ayo lanjut meneh yo nek wengi ayo ngidul ngetan ayo tahun baru ayo rujak degan aku digarap lagu apik lho, Tru. Gandul kiyang ayo yo masih lego dikenal kendang ono ayo Nagosari ayo rino sungi. Wong tembang ngono kok dapalke. Kesenian kuwi termasuk kesenian. Ya. Sing bawa sapa? Rujak jeruk. Aku nyuwun suarane Mbak Wahyu Krisnawati. Ya. Saka ngendi? Saka Tuksana. Ngawur banget. Semoyo. Semoyo. Tuksana. Ya. Ngedang ning tengah-tengah. Tengah lawang. Mangga. Wah, iki engko Petron joget iki. Ora suwe bapakne tole wis tekane nyanyi. Wah, jas. Nek ora ngono ndak ora sip iku. Coba ayo, yuk.
hati-hati lho, Risa ora mimi spret lho. Hamil muda kok dep-depane spret. Iya, ora entuk kuwi. Wah, bahaya kuwi. Kita ya ora mimik spret. Nek do dilumpukke rene wae. Kowe ya ora. Tak jolke warung ngarep omah. Kowe ya sifatmu kaya penabuh kok ngopo to. Ketularan ya aku. Rajang iris kawula racik rojak. Ya, Mbak Wahyu jan suarane iso kuning gemrining. Rudal. Racik rudal yang ngebom sapa? Tan kendatan Sah ajar lho kowe. Cecawis kok ora. Basa kok ngokone rak cecawat. mugi Piye kok nganti digedhek cengele apa piye? Aja. Balene. mugi Wah ya karang adem dadi ya lendire iki ora cair. Temangsang ning gulu. Aku ya sok ngono kuwi kok. Iya. Angel dilangi ngene kejaba nek dombene wedang panas. Iya. Ndene iki wedang ora ana sing panas blas. Ya wis nganu. Wah, jan keparat kowe. Wis. Ngopo iku? Wes, seneng aku. Agar dombe kok dienggo adus. Karo sapa? Iki lho sing cilik-cilik iki lho. Mado lelumban modar ora kowe klelep lho, klelep modar kowe. Salah wong domongi jero kok ngeyel. Nang korban siji. Ya. Kinecar jero Ya. Neng layah lambah-lambah neng layah lambah-lambah kula Jawa kula Lombok uyah Jawa Lombok Lombok temblek-blek rawit ora suwe bapane teko nganggo mantel iki sing ngomong sapa cakepane tambah nganggo mantel barang musim bediding rendeng oh iya ya kena wae ora apa-apa kok nek seneni para pakar-pakar bisnis cilaka kowe ya ora suwe tak treng dak tak tu ngene lho trile ngeplak iki mengkerne lho
Aku ndelokke dodo wingi ngene iki. Ora suwe tak tak tunda. Aku megar terus kok. Sidem. Ora kurang ajar. Aku ngajari le ngeplak kendang lho. Wah. Ngeplak kok megar. Ani Pak. Senengane werna-werna. Mi Pak nggon kulit kendang. Yo. Nora suwe bapak nole wis teko. Rujak jeruk iki biyen tekan saiki ya kepenak banget ya terus rasane. Wah, jan. Mangkene iki rasane ngati. Rasa risi suwe ora ditiliki. Mas yo ben janji kopen. Nenotange supaya traten. Enanane ninone no. Tak tudet tak retetung takmu. Oh nek pancen kowe wong gendhing tenan iki ngundhekno kok. Oke. Padake mengendhek kok ora iso. Mangkene iki rasane ngati. Rasa risi urung. Rasa risi suwe ora ditiliki. Mas ya ben janji kopen. Loh, nganggo mandek kok. Stop. Mandek kok di-stop ora. Ah sing ngendang ora hafal. Ya, coba kaya ngapa. Wah, iki ana sing ngekeki kopi ditempleki tulisan. Oh iya. Karang Taruna Desa Mulyadadi. Nggih, mat panas. Oke, terima kasih. Waduh.
apa ora kesiksa kuwi. Rekae ndamu malah muncrat kabeh. Wah iki dipasangi iki. Ora seru-seru lendamu, saking mempeng kowe. Oh iya. Aku nek ndamu ora seru males. Kulino do tak ngono kuwi. Terus mam. Pancen Karang Taruna ki jos gawe kopi kok pahit. Ayo. Jenenge gula kok gawe. Wah ya ngene iki, wong ki seneng legi seneng pahit. Ayo. Tibake pocong sik kok. Heeh. Sing kepareng mocong. Rasa perlu tak dawuhi wis apa jenenge wis di klaim dhewe-dhewe. Sake dhewe-dhewe. Iki pelarisane Pak. Iki panyune Danyang Semara Bumi Desa Mulya Dadi. Ya coba. Piye iki do mati apa ya? Ora ana sing nyuwara iki. Sapa ya iki diomongke jenenge Mbak Neti Sulandari. Oh iya. Ngelmu iku kandulat kanthi laku lekase lawan las sing dilas cengelmu iki wae kas kas engko gres entek wis ben nengke baton ora turu wis nengke wae Sesuk wis bae. Wan ka sesuk wis preyok ya arep mantu ngrawuhke ketua MPR. Persiapan. tegese kas nyanto sanyo sani Satya Putya pangakese tur angkara kowe iki arep dijogetke ora? Aku wis kagol ya aku. Arep tak jogeti kok uramane saya munggah langsung suwuk wae. Apik to ngono jenenge tanggap ing anu jenenge iki iso nyandhaki dalam konteks perpentasan. Ha iya. Aja nganti keliru. Terus ngapa? Ganti kowe nembang apa? Lungeng gadung. Oh, modar ora apik iki angger terus gelem ngono kuwi apik iki. Rumambet wet krambil gading. Wah, jan arum. Ana randha menyang sendang. Medak metok nyangking mentong. Manu wedang hamencok nang papak gedang nucuki waing kemundu
nuju ilwa ingkang mundung Kyai Duda ngombe jagung kepleset kecemplung kadung yang biung anak momongan biung gunelelel ganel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  iki ngapa ya grisen ya ora wah apik tenan kok iso ora ngono kuwi ulo ayo kowe karo aku ki metune bareng perunggu Lu neng kadang. waduh Aku nek karo kowe kalah isin aku terus. ya Rumambat wit krambil kading. Ana randa menyang sendang. Meta-meta nyangking meindo. Manuk podang hamencok nang papa gedang nusani nucuki waing kamundeng nucuki waing mondong ya Kyai Duda ngombah jagung kepleset kecemplung kadung yal yung kok yul yang piung nyam anakmu mangan piung tangan itu kenal kanel mudel kok di mut lho kaya kewer-kewer kae rasane anak kowe karo aku kompak iki sing ora iso iki duwer-wer iki nembang kaya kowe mesti ra iso lunging gadeng ya gong iso ra gong wah aku ora dimbehi marai males terus terus dimatke ya lunging kadang keduwuren lunging kadang semene lunging kadang rumambat wet krambil kading ana rondo endi lho kok ngendi ora kuwi bacutane ki tak ngono ana rondo menyang sendang waduh jian cengkoke dimatke aku kalah cengkro kowe isin aku padha-padha ponokawane meta nyangking menjeng pito kuwi metak-metak nyangking mentok mudar cacatmu kowe dhewe lali to ayo wah wis bubar maku kemang di pondong sing klambi abang terus
Yo. Kok ming sediri, Truk? Iki mbiyen Suryuda ki dienggo ngiringi wong maju perang. Mak aku kemang di pondong sing lambi abang lelo winggo baris rek prok jenenge apa, Truk? Suryuda. Aku apal nek Marawuda kuwi. Suryuda. Hah? Suryuda. Wah, ora Marawuda. Ora. Suryuda. Wah, Suryuda apik. Mak aku kemang di pondong sing lambi abane kurang. Mak aku kemang di pondong sing lambi abang ning nong ning nang ning. Ninge kedua. Ning nong ning. Mak aku kemang pondong sing lambi nang ning. Maju sik. Maju semene. Ora kowe sing maju. Balungane. Ling long ling. Nang ning. Lho. Sasa digagas. Suwe-suwe golek-golek bakong iki caket. Aku wis akeh ora tau nganggo bahan kok terus pokoke anggere gayeng ngono wae. Tiwane nganggo bahan malah wis juarai. Ayo. Ki mau jenenge tetembangan apa, Gong? Suryuda. Ayo ganti kowe sing bek kecek-ceket. Diwalik larase. Oh iya. Anu apa jenenge iki dadi patete kok. Patete. Sangake. Men digrambyang karo Pak Geter. Iya. Leru seragam kok mencolok. Aku dene nek kancane abang iki lerune coklat ngono ki rada wangun. Kok putih. Ayo. Kok gesek adoh banget. Ayo karang jeneng wong jeneng bingung kok ya maca SMS ki mergo bingung. Ayo. Nang. Kanyare capreng. Kowe jane ngerti arti. Kowe ngerti cakepane ora, Gong? Kowe jane ngerti cakepane ora? Apa itu jane cakepane? Hah? Jagong lincah. Aku berapa kok ganden lincah. Lincah go ganden cengelmu ki, Pak. Apa asline, ha? Gandem lincah pring tutul ngisore. Kae warung baca. Satu sore kancane kanjaran kamar mancane kanjane lagi do buka catatan
do bingung kabeh lah. Iya aja. Pacane berkasih. Iya. Caca baca ngeli. Iya ngawur. Aku ya ora hafal. Kerajaane berkasih. Iya. Terus apa kuwi cakepane? Apa ik? Hah? Papa cak. Hah? Papa. Oh, cangkeme ya ora cetha ya. Mek ngono kuwi. Kaya mama. Papa cak. Modele. Ya. Aneng pinggir lurung yuk. Ayo. Hop hop wah jan sinden iki. Sinden songo dong apa do seragam abang putih kaya. Ayo ku sike kaya. Wis dibuka catetane kok. Wah, wis iki nganu iki ngedonke base nek carane. Ngedonke rego. Ngedonke rego iki. Yo. Dibaleni sik saka ngarep. Set satu sore aneng kancane aneng kenjeran yo Jaman maju jaman maju panjenengan templaki meneh wah sapa iki kon Karang Taruna teh manis panas medun saka kompor wah jos tenan. Amah iso mlonyohke cangkem iki, Cek. Apa ora kebeneran kowe iki nganti do bingung. Iki senak iki wis sampun-sampun. Ya. Ya. Ayo. Rajane berkasih. Ya, Pras. Kowe sing ngapal sing wis ngelocok. Pacane berkasih. Iya. Modele iya aneng pinggir isih genti miring semua tansah nyaman kerja dalam bengkan anu manane aku ayo rek tak berat yo satu sore akeh kancane aneh ganjaran zaman maju sore perame awan tawar yo meneh anane yo pacane berkasih Papa Cakra modele Pak wantil dasi nang get-geti ora. Aneng pinggir nglurung. ganti lirik wong tansah nyaman jalan bengkan aku pamule kae arengku ayo rek tak ngerake lelehane omahku Apik tenan iki. Ayo buka rewel. Waduh. Bagong cek-cekan ora. Ayo buka rewel. Aku mang minta buka rewel. Oh iya iya. Sabar, Gong, sabar. Ngene salah ngono salah. Rewel. Piye-piye ngomong terus terang yen pancen wis bosen entut tunananu kageyan alasane kawarna solah lan slagamu aduh mana tahan kowe tansah mung dadi sasaran timbang ngono kowe ngomong terus terang klawer rewer klawer ayo mangga
aduh mana tahan aku tansah mau dadi sasaran timbang ngono kuwi ngomongku terus Langsung yo. Rewel. ini salah ngono salah Rewel. ngomong salah bener salah Rewel. luput salah bener salah Rewel. Yo yo yo. piye sarwa salah ngomongan terus terang yen pancen kowe bosen ora perlu kakean alasan nek kowe salah aja kamu aduh karena tahan aku tansah mau dadi sasaran timbang ngono kuwi ngomongku terus terang Rewel. ini salah ngono salah Rewel. ngomong salah bener salah Rewel. luput salah bener salah piye sarwa salah Rewel wae srangga celeng ogo. Ha iya. Langsung disuwuki nganggo ngono kuwi to. Ha iya ndak selak do rewel. Heeh. Yo. Ndoro Janaka arep duwe gawe mantu. Kowe seksi apa, Gong? Aku wirawiri humas. Oh. Kowe seksi apa, Leng? Aku asah-asah terus. Aku mbagekke daya. Wah dapure. Wong kaya ngono kok mbagekke daya, mbake daya piyayi-piyayi para satriya-satriya. Lah iya yo sowan yo ndak dukani bapak. Ayo ning Kasetan Madukara. Heeh. Janeng ya ning kalka kadi langit mambang kanggo pasulan upamaneka bintang kaya kusumayana sumawur
Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik Ndara mboten dangu malih tembu ing gati wahyaning mangsa kala badhe nemahi ndika pun kencan semayan kaliyan Ingkang Raka ing Jodipati Ingkang Raka Ndara Werkudara pun sami perjanjen hajeng dhawuhake ingkang putri nggih menika Ndara Janakawati pikantuk Ndara Antasena ning wangune kok boten kados sak gedhagan menika pasuryanipun Ndara Janaka katingal rengu menika wonten menapa sajake kadharenga anten apa niku bilih sampun dangu mau meneng kono ora gelem nembang bareng saiki rampung gara-gara genengan dhewe aku mung ngomongke Semar pasuryane Ndara katon rengu. Ha ya wong pasuryan iki ya iso katon rengu. Oh senengane protes ora. Nggih, Dara. Wonten menapa, Gus? Nggih, Gus, wonten menapa? Nggih, Ndara wonten menapa? Kakang Semar. Kula ora kanthi kanyono-nyono. Saya nyedhaki tumapaking gati nggonku kencan semayan lawan Kakang Mas Jodipati. Nggone bakal ndhawuhake atmajaku Si Antasena kelawan Janakawati. Nalika pendak bengi tansah kaprawasa marang impen ingkang lereke ora becik tumraping kasatriyan Madukara. Kakang Semar iki dayaning apa lan bakal ana apa? Mboten sah digagas. Sing jeneng impen iku mung kembanging tiyang Nendra. Nek sampeyan gagas banget menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Sing sekeca mawon penggalipun Ndara. Nek sampeyan kaprawasa dhateng pasumpenan mengke ndak mboten manteng anggen sampeyan badhe napaki anggen dengan ndhawuhake ingkang putra pikantuk ingkang putra Ndara Antasena. Ndara nyatlangeneng kalangguan agar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnama gekono dasare mangsa katiga dereng ngantos sami pangripula sami Balacana kasaru praptaning temanten saking negaring Astun hakarya cingak nenggih Raden Janaka wau. Lang-lang ing dia mangu-mangungkung. Kuncing langit kelap-kelap katon bergen sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur
Koko Prabu Dupa Prambadrana ingkang rawuh wonten ing Madukara. Ya, Janaka aku ing prapta ing Madukara. Oh ya, Janaka aku sing prapta ing Madukara, Nger. Inggih paman kula ingkang sowan. Iya Lesmana anakku cah bagus. Wonten menapa Koko Prabu dene Paduka rawuh wonten kasatriyan Madukara. Janaka wonten dawuh. Dina samangka aku nglarapake marang Lesmana Mandrakumara. Ingkang gandrung lawan Atmajamu ya kuwi Janakawati. Nggih, Yayi. Kuwi Welasa. Welasa kelawan Atmajaku ya Atmajamu dhewe Lesmana Mandrakumara. Yen to nganti ora kasembadan panjangkane dheweke keplalah ngentrengake patine. Oh, lan kowe nyumur apa Janaka yen to anakmu Janakawati karo tok jodhoke karo Antasena. Monggo miturut pitungan Pancasuda yen dituda 5-5 tibane siji tegese pegat pati. Aja mbok bacutke ya Janaka apa mbok bacutke. Mulyake anakmu aja nganti kowe kesusu. Inggih keparengipun. Batalno nggon ndhapake Janakawati karo Antasena. Tak suli manten saka negara Ngastina ya kuwi Wutu Lesmana Mandrakumara yang bakal dadi ratu ning negara Ngastina. Anakmu calon prameswari Janaka, anakmu calon prameswari. Narpa Kresna Tandula Sahanyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Koko Prabu Ndarawati ya Yayi aku ing ngemrapta wonten menapa teka nganti anak kula pun tambak Mas Setyaka Arjuna kadreng rasaning Setyaka pengin banget diladeni kelawan Atmajamu Janakawati. Mula gandeng aku kuwi wong tuwane Setyaka. Yen to nganti anak wis mutah lawan wong tuwa, aku kok ora iso nyembadani marang panjaluke anak kaya ngopo? Kaya ngopo banger bacen asmaning Nata Ndarawati. Mula Yayi, perkara Werkudara mengko gampang aku ing bakal rembug. Ning sing wigati aku larapake Setyaka, tampanen dadi anakmu mantu jodhokno lawan Janakawati Arjuna. Manguswami ngambrengeng ati arunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lenglong lalu mangulati Kakang Mas Jodimati yo aku sing tekan kene Janaka ngarapaken dhateng pun Antasena panjen jumbo lawan kahanan ing wis nate dijanjekake lawan aku lan kowe medya bebesanan ya kuwi ngrapike anakku Antasena karo Janakawati prataku ning papan kene bakal nagih janji apa ya sida mbok jodhokake apa bakal batal teko ning kene akeh para nalindra sing padha rawuh aduh Kakang Mas kula terus meneh sawetawis bingung kodheng sutaning manahipun ingkang rayipun Janaka yen nganti kok ora ndhaupake anakmu karo si Lesmana Mandrakumara apa kira-kira Janaka ora blereng marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh, Janaka apa kowe ora ngeman karo aku to, Nger? Nek nganti Lesmana waputuku gagar-wigar ngene dawuh karo Janakawati ki mengko aku bakal dinukaran dening ayu anak Prabu Duryudana. Arjuna sawangan pun Kakang. Si Adi karo pun Kakang ku ora bisa dipisahake. Wis pantes lamun si Adi bebesanan kalian pun Kakang, anakku Setyaka Tampanana dawuh karo Janakawati. Wah,
Jlamprung ora mencla-mencle gunemamu. Aduh Kakang Mas, kula mboten saged nengahi perkawis menika. Sedaya sami awratipun. Bapa Durna menika pepundhen kula. Koko Prabu Ndarawati menika ugi pepundhen semanten ugi paduka Kakang Mas ugi minangka dados sesembahan kula. Monggo nyatanipun sami-sami awratipun. Kula kedah kados pundi Kakang Mas? Wah, Janawa. Nenggonana marang jiwaning satriya. Kowe satriyaning jagat, mula nek duwe mantu ya kudu satriya sing sejati. Aja wong loro saudon telu saurupan, aja mung wong cepethe ndak ngisin-isinke marang kasatriyane wong tuane ya kuwi kowe. Mula wektu dina iki manut karo aku. Manten sing pirang-pirang iki didu wae. Ning syarate wong tuane aja nganti padha melu-melu. Sapa sing menang dhewe ya kuwi sing dadi mantune Janaka. Menawi ngaten kula cundhuk, kula mathuk. Setyaka, nggih, kula sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Inggih, kula wantun. Wah, Antasena ora wani tak gecek ndasmu. Ganjing langit kelap-lapaton lurkin sanging risang mawe gandrung. Setyaka kudune kowe ngalah, ora bakal aku ngalah. Yen perkara iki sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan mung sak dumuk jembaring bathuk, nadyan mung sak nyari jembaring bumi wis ditetepake dening ingkang kawogan manten lanang kudu didu kabeh. Monggo ingkang mapan ana ing blabar waja janget cinencang. Iki Lesmana karo Setyaka mingkari sapa sing tekaning pati. Wo, kramasi epek-epek legane atiku. Terus Den, yo. Kawon wa Setyaka nyata digdaya sekti kalintang. Piye apa ya kelakon Rasida Rabi Lesmana? Nyatanipun kawon kados pundi malih yang sampun boten napa-napa. Lah jarine ora dawuh karo Janakawati trima tekaning pati. Niku rak wau.
Sanikipun mboten dasare kula nyawang Jenakawati jebul mboten srek. Lho. Ora srek piye? Nggih, pokoke mboten srek. Kirang bodine. Walah kok dadi kaya ngono iki piye? Iki piye? Oh ya wis Ger. Kowe ngaku kalah kuwi tegese malah satriya, malah apik, malah becik. Sesuk ana mangsa kala ana putri sing bakal dadi lengeng cep tamu tak gayoke meneh. Tak gayong meneh aja kuwatir, Semana aja kuwatir. Walah sampun meh nyaketi gegayuhan kula Rama ya ning aja bombong dhisik. Mungsamu sing saiki ora enteng ning abot. Lho. Mangsa kula lah kena Antasena ngono kok. Kowe iso ngalahke Antasena tumrap aku ora kok kembe karo anakku dhewe ning sasat iso njara langit. Aduh. Lajeng kados pundi Rama? Ora usah kuwatir. Kowe tak cundhuki Sekar Wijaya Kesuma, kowe ora ngrasake lara lan ora iso tekaning Pati Setyaka. Oh nggih, istanaken dawuh Rama. Tunggang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Antasena Kakang Setyaka piye? Sisihna rasa pasduluran. Ning kene iki sayembara. Kowe kanaku kudu dadi mungsuh. Sapa ingkang menang ngukup Dewi Jenakawati? Wis, nek Kakang Tambak Mas kepengin ngukup Jenakawati kukupen. Aku jane ora niat rabi karo bapak dipeksa. Loh, yang ngono apa ilang kasatriyaning Antasena? Ora ilang nek aku tak ngalah karo wong tuwa. Wah, jebul wong loro saudon telu saurupan kowe. Kondange satriya pengpengan ning nyatane jebul kowe jiring getih wedi mati. Ayo to, aja kaya bocah cilik tandang ana Setyaka. Aku mengkari manut karo ngersaning Kakang Tambak Mas lho iki. Ora ngono. Tegese upama aku menang aku ngukup Jenakawati kuwi kurup. Ning nek kowe mau perang karo aku ngukup Jenakawati kuwi aku isin. Ya, aku mengkari manut. Ning nek eneng apa-apa aja nyalahke Antasena. Ayo, coba nang kene Cah Bagus. Elok. Ayo, Matno Sastra Jendrama Cerna dijeke jan ayo. Wah. Petruk eneng apa? Namung badhe matur, Ndara. Matur apa? Sayembara pun dados. Iya. Ndara Lesmana mundur kawon kaliyan Ndara Setyaka. Saniki Ndara Setyaka adu adon kalih Ndara Antasena adu arep
Terus sapa sing menang Petruk bakalan entuk anakku Jenakawati. Mboten wonten sing menang, mboten wonten sing kalah. Ming kula Gumandara Setyaka niku selawase ra tau perang. Kok sagedakan iki ampuh ra jamak-jamak. Nampani tangane Ndara Antasena wae kuat. Ora tiba ora ngrasake lara. Ning kula kala wau kok curiga. Curiga perkara curiga perkara apa? Nek omongan karo aku sing sampean iki ya katut e kok ora. Cubriya. Iya, Cubriya piye? Sinuwun Ndarawati kok sak biyantu. Kala wau mestakane Ndara Setyaka niku didemek Sinuwun Ndarawati, Bu, wonten kula sekadohan. Lah kok dadi Ndara Setyaka dadi ampuh kegila-gila digdaya sekti kalintang jayaning perang. Sigra matek aji panglemunan Sang Arjuna nalika semanten milang-miling sak nginggiling mestakaning Raden Setyaka mulat wujuding Sekar Wijaya Kesuma sigra den pendhet saking mestakaning Dyan Setyaka kapracondhang mangsa Raden Antasena wau. Ayo Antasena kowe aja mandheg mundak suda karo sanmu asat kringetmu. Ayo. Waduh, mati aku. Nuwun sewu, Kang. Aduh, mati aku. Mati aku lho. Antasena aku culno. Ayo kapok ora. Waduh mati aku tok idak dadaku kaya ngene. Aku ra iso obah. Aku ra iso obah kowe tak kandhani ngeyel. Kowe karo aku mesti kalah. Mau tak pasrahi Jenakawati ora gelem ning pilih nantang karo aku. Ya wis saiki diseksekke. Nek kowe kalah karo aku, Antasena anakku cah bagus aja ngene. Luwarana ya cah bagus. Luwarana kakangmu Setyaka. Aku ingin njalukake kangapura. Ora kok, Dik, aku arep mentala karo Kakang Setyaka. Ning Pak Dik dadi seksi. Nek kakangku Tambak Mas kalah karo aku, ya aku dadi Setyaka. Wonten dawuh Rama. Piye? Jroning sayembara kowe kalah. Tetep ana jiwaning kasatriyanmu. Aja duwe rasa kogel kagelan pikirmu ning tampan lakon iki kanthi ikhlas. Yen kowe nampa lakon iki kanthi ikhlas, malah kowe bakal wimbuh derajating kasatriyanmu. Inggih, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Arjuna inggih. Arep ngapa Yayi? Ngunduraken Sekar Wijaya Kesuma. Wela dalah mesa weruh to ya. Mengko sak ngertiku ora ana sing ngerti nek aku ki masang kembang iki ana ing kancing glunge Setyaka. Aku sing ngerti ya. Arep licik ora. Mula menangan. Wong nutuke dijepit kok. Gus dengkulmu melocot ora? Tantu padake bandar utuk ora. Priwon iki pun padhang kahanane. Koko Prabu piye? Setyaka kedahipun nampi lampahan menika. Inggih, paman kula nampi. Setyaka wonten paring adhawuh. Bali ning Tambak Mas. Sesuk mangsa kula ning kepengin rabi, maturipun Rama tak lamarke ning aja Jenakawati. Dadi pestine Si Antasena. Oh inggih, paman kula nyuwun pamit. Sing ati-ati cah bagus anakku.
Ndara, Nun. Bendaramu Jenakawati daturi tindak mrene. Persiapan. Ora mendono ngono kuwi. Santai wae, engko tak ajari nek ora iso. Hus. Timbali Kang Rama Ndara Putri. Iya, Petro. Wonten dawuh Rama, sayembara sing menang anakku Antasena. Mula kowe kudu gelem lan bisa ngladeni Antasena. Menawi menika dawuhipun Kanjeng Rama, kula mboten badhe selak. Antasena, piye Pak Lik? Iki calon bojomu. Jenakawati manjinga telenging Taman Madukara. Wektu sakcukupe kuwi kabeh Purwamadya wusana eneng kowe. Ya. Ya, Truk. Kok dengkulmu mlocot. Pripun? Aku kon manjing taman pun langsung candak tangan loro go mriko beres pokoke. Iya, Truk. Sing ora trima Jenakawati dadi bojone Antasena. Sing ora trima mungsuh gerangane sifat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. Derek mangayu bagya ingkang putra Ndara Antasena pun lampahan dhaup kali Dewi Jenakawati. Muga-muga lelampan menika menginspirasi kagem sedaya pamong mulya dadi ing dereng kagungan garwa enggalo cinaketna jodhonipun, cinaketna kabagyanipun, cinaketna kanugrahanipun saking Gusti Ngakarya Jagat ya Semar. Purnaning gati sura sudira jayaning kang ret suh brasta kaping 12 Darmastuti Rahayu Samya Makarya Rahayu Samya Pinanggih Ndara.